Kacarios Pangeran Panggung Usama Rek Sri Narendra Jujuk kamar pamidikan Kapareng ngarsa sang aji Jeng Sultan Alon ngandika Heki sanak paran kapti Dene kula miar sayen andika Dados kurung ririsak rukun Islam Gorakaken saraking nabi lah jawaban paranta anteping tekad kula dipun sulangena Pangeran Panggung duk miar si sabdaning nata mangkana sumungkam umat turaris ulun tadah ruruntok makaten sastunipun inggih kauningana milambu cal sarak nabi Witki murid met jatining susurupan patrape ing sangkan paran tajehing tanajul tarki kang kocap dalam hidayah tamung saja tining ngelmi beri santosaning ati ngayo giongganing kayun yen bicara sarak sengga paksi sulinde tiwas polah salah pakoli ing nalar karana ning solah salah pansarak punika inggih dumunung sorah papalang jati ninggal mikang pundi marmayen pinarsudi cinundukaken ingelmu amanggung salawana prapteng janji malenjani tantu ajuh tiasira uas sumelang wateking tiasu melangan angkasing kaanan jati dadi ratuning rangkana rubeda angriri bedi embu-embuh den rukti wedi lamun nemu dudu dadalaning delahan terlen ane tepi janji sadayanya pinu jamrih don asmara jagat sakurebeng langit salumahing bantala saisene kabeh pan amung cinipta tunggal tan nganggo karunian lahir batine kawengku mantep ane tepi tekad gumilang tan paling aling pinalang talanging nala telang tan kena kalalen ngadika sultan bintara kalamun makaten anteping tekad saestu kula nuwun cuculikan ninggi sarasa ninggelmi caritane kitab Quran kang ewet rapal murade punika den pajarena tekeng
pangeran panggung matur aris, duh sultan ing bapunika. Pan gampil minangka angel gampil yen sampun nugraha, anjel yen tan kabuka ing pralambine, ing ngelmu kang kangge ing kene kana.